Sampean kok. Kak, Ceblok banyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Pada siang hari ini saya berada di sawah Sumber Sekar, Kecamatan Dau, Kabupaten Malang. Nah, ketemu Kang Sanusi. Kang Sanusi yang sedang Tanam brongkol. tanam brokol lah. Sekarang ini lagi lep dan nyiram ini. Umur piro Kang Sanusi ki brongkole? 36 hari. 36 hari. Oh, Iki bebet piro ya? 4.000. Petange wuwit iki ya berarti Ya. ya. Oh. Ya Sanusi. Sampean ngene iki sampai umur piro iki, Mang? 36. 36 hari iki wis entek biaya piro ya Sanusi? Sekitar 3.500.000. Total sampai tadi iki ya. Nah, 3.500.000 iku plus bayarane Riko apa gak? Plus Bayaran iki ya tak iki. Sasiki berarti wis dihitung ya. Nah, iki kok sampai panen tuh sik ngetokno modal piro meneh ya Sanusi kira-kira? sekitar 600. 600.000 wis marono gak ngetokno meneh ya. Gak ngetokno meneh. Ngenteni nglebokno dhuwit. Nah, tinggal panen. Tinggal panen ya wis. Tinggal panen. Lagi nyiram pirang dina pisannya sih? Seminggu pisan ya. Oh. Gak telat aja seminggu itu. Enggak. Oleh ambek dibantu Maksimalis udan. 1 minggu wis. Hah? 1 minggu. Oh, ambek dibantu udan ngono. Oh. Cak ngene iki keuntungan Riko kira-kira pirang persen ya teko modal, tenaga. Kira-kira pirang persen nih kira-kira. Umpama enteke 100 ngono Riko oleh piro ya? Ya entek 100 ya Kira-kira 25 kira-kira. oleh 20.000 ne yo. Heeh, 20.000. Ya lumayan yo. Ya lumayan. Nah, cak iki tanah tak sewa ya. Heeh. Umpama tanahe dhewe ngono iki oleh luwih gede gak ya? Kepotong sewa. Lek umpama gak kepotong sewa ngono luwih gede Luwih gak gede. Oh, iso 50 ya oleh ya. Heeh, iso 50. Oh, iya sewa iki kadang kan setahun 3 juta ya. 3.500.000. Kadang wis gak dipikir, gak dihitung ya. Gak dihitung Iya. sakmono. Iki malah ketemu aku tak aja hitung-hitungan ya sih ya. Sip iki wis. Sekolah. Nah, tadi sewa tanah iki ambek engko penghasilannya bungkul dikalkulasi kabeh dilumpukno ditarungno ya. Sing menang sing di. Wedi ku wong saleh. Wah, oleh berarti sakmu ini. Lali lek bayarane Gak dihitung. gak dihitung. Nah, kerja gratisan melok bone sangkil lah ngene ya. Ya sih, pengalaman Riko tani ngene iki wis mulai umur piro ya sih? Umur sekitar 17 wis mulai tani. 17 wis mulai tani. Iku Dulunya tanam bawang. Dek, di mana? Di Gading, di kampungnya sampean sana ya. Oh. Nah, sahabat Kanyawara, Pak Sanusi ini di sini itu sewa. Lah kalau rumahnya Pak Sanusi itu di gunung. Nanti suatu saat saya akan datang ke sana pada saat di lahannya beliau yang di aslinya ya. Oleh jak sih ya aku teko nang sampean kono ya, Ben ya. Nah, tak gawe video di kono. Tak sih susah senenge petani sewa iku ambek wek dhewe iku ya apa jak sih susah senenge? Padha ae. Ya. Pokok sing penting hasil. Hasil iku lek pas panen rego gak anjlok. Heeh, rego gak anjlok, tandurane tepak api. Nah, iku ayem ya, gak ayem. Peduli sewa, gak peduli. Petani wis senenge iku wis. Wis. Cak pupuk susah gak? Pupuk lek subsidi susah. Oh, gak iso njuk subsidi. Sama niki subsidi apa? Non subsidi. Non subsidi ya. Kesuwen ya jagakno subsidi ya.
wis suwen gak iso. Nah itu loh, pemerintah Kabupaten Malang. Gak iso njukuk subsidi. Hah? Malang gak iso njukuk subsidi. Oh, Malang gak iso juga subsidi Heeh. ya. Apa ya? Sulit. Teko bupati apa teko Wis teko rakyat aturan. kecil wis gak iso njukuk subsidi. Oh, ngono ya. Heeh. Nah, gak sih arek enom saiki kan wis mulai akeh sing izin ya lek tani iku. Kira-kira pesen-pesene sampean supaya arek enom di Malang ku gak izin tani ya apa gak sih? Ya belajar ke ladang, Belajar ya. belajar. Ojo izin ya. Heeh. Lek kabeh-kabeh izin kok suwe-suwe genok peneruse. Gak oleh PCS ya. Heeh. Pertanian di Malang hilang. Ilang. Mangan apa? Dadi iki ya. Dadi ngene iki malian. Lho, iki lho. Iki sawah sing paling subur lho. Saiki dadi koyo ngene kabeh. Soale apa? Anak turune paling wis males tani ya sih ya. Anak turune wis gak gelem tani. Nah, iku kanca-kanca dulur-dulur kabeh sak Malang Raya, sak Jawa Timur, sak Indonesia ngobrol awak dhewe ambek Cak Sanusi petani STW iki setengah tua. Nah, mungkin ngono sik, matur suwun Cak Sanusi ya. Yes. Heeh. Tak akhiri wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.